Padang Tetrawangan Senggang Pratongo Pati Ginen Madang Gagat Saikin Assalamualaikum Om Swastiastu Nama Siddhan Surab Doto Pitono Surab Mengkuwer Dikatan Terman Pitono Nanda Kejakti Lugu Negari Bunjeng Kang Pantai Dati Pambukan Cari Topur Wani Ngakondo Munggeling Sastro Kau Boten kadeng negari Nuswantoro nggih negari tanah Jawa. Ingkang kawengku dene Indonesia. Sampun wonten 78 warsa merdeka. Negari Panjang Pundo Pasir Ukur jinawi kemari Pakarto Tulus Turarjo. Panjang Jawa Pundung lur kae bawane pasir samudra ukir gunung. Nata negara Indonesia ngungkulake pagunungan nengenek kabinan mangku ganjaran nake Allah tulus kang sarwati nandur jidah ngumurah kang sarwati luku kemalam pai poro datang layarin pun jalu datan anak pedosi labet datan ono sang karaning margi Ari pakata jam 4 montor negara kami obegoro dicerapi kita bencisi tepung karutik Bapak biar saking untuk pasang ngerahar dari negari Awet Indonesia kadunungan wayu arupi Garudo Raja Wali Raja Raja Ratu Wali Pangutak Tanono kuat, tanono gigit Jadi himbu negoro Ngagem topong kencono Gidu batur yang pati kinantingan Arupi arupi karung majat Ponto nilo Ponto nyarani limo wilangan Tegede silo lunggung Lunggu ake jeket nyatir Limang pekoro Iwelang sipating Garuda Raja Wali Gerdadi Garuda Pancasila Masang gerawan semajani tuku bineka tunggalika Manunggaling sekat dadi lambang negoro kita Kawusa nengangkang jagat ngurung kepi bumi Nuswantoro ngayomi kawulo jasik Nuswa kelawan bongso ngepajajir makmuring negoro Yogo kamardika nanguji marang kautaman Ingiriku lelangan wonten madani alun-alun kinapit kang bambu runtik Bisa angin tasing karyo paprangan ngudur gugur ake bongso londo Nganti kutai ngudir abang lawan putih Goro-goro Direping goro-goro jemudul sang merah putih Berkibar-kibar anggondo aroma mendapar kebaik pangurahan Rok sidem permanem datanono pangari bawari walang aritik Rono-rono datanu basami rono datanu mampang amok kapiarto Suarani gamelano kononto iramani waranggono Tan sang recepaken penggali Garuda Pancasila angagem bucara winatan kotang onto kedumo ginambar limang perkoro kang ongko si diwinatan eko bumi eko ngaran si bumi jagat
jagat beteng ono petadane sorote bintang kang ngadari jagat ka isine. Mula bintang niku duweni ketuhanan yang maha esa. Niku jagate Pancasila. Nek jagate jagate manungsa urip. Lamun peteng jagate ora kelingan marang Tuhan. Sok ngalekake jiwa kawan lagane. Kang angka loro winatan duwe sawah duwe ngarane loro sawah sabar kawula tani. Amang tani sami gugur gunung gotong royong ngaronte ronte pindha kaya rante. Mula rante nduweni prika manusia marang nusa lawan bangsane. Niku rante. Arek menungso kirim mesakne karo kancane. Terus dhuwitku 50 tangan balik ke status ini aku buatan diberi kemanusiaan kang angka terminatan tri gunung tri mengarani telu gunung pangkui jagat gunung ana tukul udut kayu ringin mula ringin duweni persatuan Indonesia niku Pancasila lelek menuju niku nek gini derajat pangkat suki miskin beda agama ini kan satu bercerita kang angka papat pinatan catur samudra catur ngarani papat samudra kang idri jagat tepung gelang pindho banteng ketaton kinepung wakul jinoyo mangap sanggon gon banteng etan banteng kulon banteng sunduling awang-awang banteng amor kawan mego mula banteng ini dikat kanan bagi seluruh rakyat Indonesia wong bijaksana ini namun buatan namun ngelanang tok wong itu ayo bijaksana kurang jadi gini wong wong anang ini ngomah kura-kura harum ngomong kang angka lima winatan pun Ponto taruh gondoh ngarani mo taruh kegodongan kangi juru-juru pindo pari lagi gemadung putih memplak koyo kaput manunggalin tekad dadi mula padi kapas blending keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Lek Ponto Cilone wis adil makmur. Tapi wonge omahe gedhong oleh BLT sing wong mlarat ora dagae jere wong Jakarta. Iku jere ora adil. Karo kapan tatra kadunungan wulur awis ana tatah ana tatah 45. Suwiwi ana pitulas buntut ana wolu eling-eling nusa bangsaku kabeh 350 taun dijajah dening basa Walanda 3.5 tahun dijajah dening Jepang ana tanggal 17 Agustus bulane 8 Indonesia nampa kanugrahan sanggah wiji. Indonesia bisa merdeka selamanya. Wow, tamangkono. Sampun paripurna kinen matanggra wonten madaning tugu. Hadirna sang mandara pindara ping dolane diwatrape.